Dadi ngene rek, aku nek mixing gamelan iku, rungokno ya kon ya. Pokoke iku antara kendang ambek gong iku kudu seimbang rek, aja sampe jomplang ngono. Misale kaya sing ditabuh iki apa sing tabuh iku kenong ya, kenong. Kenong iku nek iso kek ono iku sing owak rek. Dadi nang salon iso enak ono antara kanan dan kiri, ngono lho rek. Dadi misale contoh aku iki ono track iku, track Saron. Saron ambek Demung, iku volumene kudu padha rek, ngono. Wis ngono rek ya. Aku tak nang jeding sik.